Sagittarius. Labana. Are y'all ready? Kicau mania. Kicau mania. Kicau mania. Kicau mania. Ora mangan lan duwe gaji bulanan. Lah wong dudu tak kantoran. Tonggo-tonggo padha isin yen kepethuk isih esuk. Aku wis ngelus manuk. Lungguh dodok nyumet rokok manukku wis manduk-manduk. Enak dadi tak gantangan ditrateni yo lumayan. Setar seko mung lapitan rawet piro sing pos-posan. Manuk sekti mondro kuno. Modal nekat karo donga. Mania kawan bayi